boten kasepedahan gebel kapartikan panjenengan satriya nyuwun dugi samudra pangarsaka wiwit kula kepawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan satriya. Inggih satawis badhe ngaturake menggah rantaman cak-cakaning adicara Purwa Wiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda guyub rukun kudus Brigade setunggal warsa 2021. Wonten adicara ingkang kapisan inggih pambuka kanthi waosan umpul kitab Suratul Fatihah. Adicara ingkang angka kalih midhangetaken lagu Indonesia Raya dalah Mars Guyub Rukun. Dungkap adicara ingkang angka 3 inggih atur pambagya harja saking panitia. Dungkap adicara ingkang angka 50 sabda pangandika saking pangarsatama kalajengake migas pipa. Ugi badhe samangkipun tindakake paring tandha Purwa Wiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda guyub rukun kudus kanthi simbolis. Kalajengake adicara ingkang angka gangsal inggih mangastungkara utawi doa. Purnanipun mangastungkara pun lajengake midhangetaken werdinipun guyub rukun. Dungkap adicara ingkang kepitu inggih sumene satawis utawi istirahat. Kalajengake adicara ingkang angka 8 inggih pitepangan dening para dwija pawiyatan guyub rukun. Dumugi purnaning ganti samangke kapungkasi kanthi waosan tasbih sesarengan ugi ingkang pungkasan inggih petik citra sareng-sareng para dwija dalah para siswa sedaya. Mekaten satawis menggah runtuting adicara Purwa Wiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda guyub rukun kudus. Mila semoga yang sedesat kita wiwiti kanthi waosan ummul kitab Suratul Fatihah ing pangajap Buki Estu adicara samangke saged lumampah kanthi lazar ganjar wilujeng tanpa pamber. Ewedini ingkang boten rasa agam Islam nyuwun sewu semoga saged dipun jumbuhaken. Al-Hadiniyah Al-Fatihah. Wadene dungkap adicara ingkang angka kalih inggih midhangetaken lagu Indonesia Raya. Nyuwun sewu karana kawontenan ugi dumateng para rawuh sami ingkang sami rawuh isa menika namung dipun keparengaken midhangetaken mawon awit suwanten kita boten uwang saking papan panggenan menika. Ugi samangke pun lajengake Mars Guyub Rukun ingkang pun asta dening panjenenganipun ingkang minulya Rama Begawan Bambang Jaya Atmojo Sakoja. Saderengipun lagu Indonesia Raya kasuwun dumateng para rawuh sami, para bapak, para sedherek inggihipun para dwija katurake panjenengan saged jumeneng satawis sumangga. Semua diri dipersilakan untuk berdiri. Ugi kanthi panjenengan kadang asih juru pita swara sumangga pun aturake kejibanipun dulu. Dungkap adicara kadhipun dimidhangetaken Mars Guyub Rukun Kudus ingkang sampun asta tinimbangipun ingkang pinungga Rama Begawan Bambang Jaya Atmojo. Katur panjenenganipun saos wonten para swami kula dherekaken.